ngaturi uningo bilih priyagung ingkang sumare wonten hastono pajibatan Imogiri menika para nata ing kraton Surakarta Adiningrat kraton Ngayogja Adiningrat tuwin kraton Mataram sak ngandhapipun para nata inggih menika para prameswari tuwin priyantun dalem ugi ingkang pareng nderek sumare wonten pajimatan Imogiri putra wayah Narendra dalah putra mantu menika pareng sumare wonten hastana Imogiri saben sasi ruwah dipun adani tata cara nyadran dening kraton Surakarta Adiningrat dipun dherekaken dening para abdi dalem sentana ingkang dipun pandegani pengageng-pengageng kraton Surakarta Adiningrat.